praja. Come on.
Kanjeng Ibu Ratu Kencono. Nuwun inggih. Ugi rawuh wonten pendhapi Sempang. Inggih. Mila ajunan dalem Paman Macan Koneng kawula aturi lenggah ing prayogi. Mangestuaken dawuh nggih pamekasan. Inggih, inggih. Ibu Ratu Kencono. Kepiye kaki pamekasan? Sasampunipun ajunan dalem sami katoto lenggah ingkang sami prayogi. Ya. Putra kawula pun pamekasan. Atur sembah. Pinungko bekti. Konco ajunan dalem Ibu Ratu Kencono. Dadah kaki pamekasan. Ora ketang ingkang sliro saiki wis kagungan garwa. Nanging pendak-pendak ana ing Paseban Agung Pendopo Kabupaten Sampang. Nanging sliramu ora lali babakan bekti kawan wong tuwa. Kuwi gawe bungaing ibu ngger mula saka kuwi kaki pamekasan. Bektimu tak tampa ning kosok baline. Pujo lan pujini wong tuwa wae kebak tampani ya kaki. Bu kawula tampi Bu Ratu Kencono. Mugi-mugi dadosaken jejimat sarta mujizat kawula pun pamekasan Sampang ya. Wong tuwa tansah muji kaki. Iki. Lenggah ing prayogi ya. Oh, kaya ngono. Iya kaki pamekasan. Wonten napa kan, Mas? Bu bini engko wong ayu wong dina wong deplong nggih ya. Durma kabar ning ya apa kabar ning dahan. Iki katok perkasa pangestu panjenengan Kang Mas. Lan ing sapi kula mboten wonten kalang suling. Menopo-menopo kan. Bu ayune kaya ngene gak meteng-meteng. Kiraan kok mung ngene. Napa inggih? Tentu Kang Mas. Mungko kawula mun pengin kagungan putra. Jamunipun kirang menika, Ger. Bu nek perkara jamu kalian Madura kondang ya. Kakian jamu malah gak dadi. Mas. Menapa jenengan menggawe babakan putra miko Gusti kengakan lejakan ingkang maringi. Iya. Kok monggo pikirane kenceng sabar Kang Mas. Oh iya, engko gak kurang sabar, Dik. Bini engko yo sabar, engko sabar ya. Guyon Dik yo, guyon yo Dik yo. Iya. Yo opo kabare bodo api yo. Sarane pikiran kon derek pisuanan. Kula ngatur wonten bekti mugi kujeji. Lini Wijayanti. Ora ketang sliramu ning Sampang iki pinangka putra mantu. Merga wis suwe nggone manjing kekeluargan, wis tak rengkuh dening kaya anakku dhewe. Ibu ra bakal beda-bedake antaraning kaki pamekasan lan Nini Wijayanti. Sarine uga ora lali bekti kawan mara tuwa. Ya wis tak tampa bektimu Nini. Ning pangestune ibu wae tampani ya Nini Wijayanti. Sangat agen kula nampi andhatesaken jimat dalem.
Aduh ibu, sampun ibu belum niku mireng atur penjenengan. Batos kula rumaos remen sangat ibu. Oh apa bini engkau wong ayu rek. Gus Putih ta penjenengan niku kok. Ningoten tak salah kula kula wong wedok. Inggih. Dadi kula omah-omah niku mboten mung sadermo nuruti nafsu. Oh inggih. Mboten mung nuruti syahwat. Inggih. Mboten nuruti tresno. Nanging kulo dasari rasa mesakno. Bisa dasari pun kata kaping kali. Iki kulo duwe cita-cita. Gegayuan panjongko menika sampun nimbrang. Sampun kelakon kulo wayahe duwe bini, duwe bojo. Iki niku sing rabi pun kulo tok. Maksude tegesipun upama bojo kula tresnani dateng kula nek ora tresnani dateng maro tuwa utawi ibu ajunan dalem Ratu Kencana ngopo duwe bojo ta iya atur penjenengan kok kados ngaten to lha tresno kula niku lair terus ing batin kalan penjenengan mulane riyo tak pamerno yo riyo tak pamerno dik dadi sampean ora mung gelem karo engko tapi sampean bekti ono mersane ajunan dalem ibu Kencana jadi gak sepo-sepo nek wong moro tuwa ngoten. Oh, haki. Ketek pun bajing mekaten ya, Erki. Ya apa kon rek are-are iki? Pareng matur Kanjeng. Agen kula ngayahi kewajiban menika namung gladi sakabeh para prajurit. Sameneika sampun trampil sowasis. Bu menawi Kanjeng Pangeran Pamekasan badhe ngesaken prajurit ingkang jagol pilih bobot pilih tanding. Tartantu boten enten kang ciwani. Bagus. Rika ya wo. Cuk. Nuwun njih, parmatur Kanjeng. Kewajiban kula amung jagi tapel wates ing negari Sampang. Mbok bilih wonten pat moco negari ingkang gawe kisruh. Kula ingkang tanggung jawab Kanjeng. Iya ya. Matur kasongon. Suramadu dijogo sing apik yo. Nuwun njih. Gak ngerti kon Suramadu. Eh, Riko, Riko, kene, Jong, kene, Jong. Prajurit cilik. Wah, Bu, samene wis Riko golek duwit. Golek duwit. Oh, gak sekolah kon. Nembe bae. Nyambut gawe sing apik, oh. Nggih. Anu niru sing tuwek-tuwek sing apik, oh. Nek dituturi aja mbok rungokno tok ya tindakno, yo. Iya. Yo timbang dadi copet kon, yo. Madura akeh-akeh dadi maling. Wonten ngarsa ajunan dalem Kanjeng Ibu Ratu Kencun. Kepiye Kaki Pamekasan? Sampunipun kita sedaya sami wawaraos wonten pendhapiyaku sepuh. Kula badhe nyuwun pirsa wonten ajunan dalem Paman Macan Kuning. Kaya ngono. Perkawis pembiyaing kawula sepuh. Kaki, kuwi luwih becik. Tinimbangane sliramu ora ngerteni kabar pawarta. Kabeh para kawula ana ing Kadipaten Sampang luwih becik nyuwun pirsa lawan pamanmu Macan Kuning. Milu mangke menawi paman Macan Kuning paring dawuh dhateng kawula. Mugi-mugi ajunan dalem Ibu Ratu Kencana kersa miyarsa. Kenging kaki panimbang. Oh, kaya ngono. Mesthi wae kaki bakal tak rungokke apa kang dadi ngendikane pamanmu Macan Kuning. Yo nopo kabare wong pamiyoso mino? Iki ngerti pamiyoso mino? Sampun mangertosi. Wong golek iwak. Iki yo nopo kabare wong tani uyah? Nggih, sampun. Yo nopo kabare wong ola gedhuk bumi wong tani? Nggih. Kula kinten menawi ningali dateng kawontenan ing wedha sampun nika. Nger pamekasan iki. Saged dipun wasani pilih negari yang Sampang Madura menika saestunipun negari yang tasah ayem tentrem bebasan murah ingkang sarwa tinumbas tukul ingkang sarwa tinandur nggih pamekasan namung kemawon nuwun sewu nggih menawi ningali dhateng ombyah ing para kawula dase ing Sampang Madura kathah kawula-kawula kang samya nangis ibarate anak sing boten wonten bapakipun. Anak sing boten wonten biyungipun. Amargi nuwun sewu nggih pamekasan.
kula sinau dateng kawontenan ing dasa menika. Ing Sampang Madara ibaratipun sapu kang icasohipun badhe kocar-kacir. Ningali dateng dampar meso danu ing Sampang Madura. Ketinga gelagah alang-alang paribasan pun boten wonten salah setunggaling hadipati ing jumeneng ing dampar meso danu. Lah menika, Ger. Kula tingali dateng mandhaping kawula wingi dateng prajurit. Samyo Allah. Kepengen sangat pincang menopo agar pamekasan menikah cuma nang hati pati yang dampar Mas Sondanu lenggahi wonten ing dampar Mas Sondanu panguwaos ing Sampang Madura ger kini menopo kau lu Sampang kula yang dimon Sunda dan di mati Jepang mesti dimon mekate sari nopo bang menikah waris tunggal ing ngremo sampun seto mesti dimon panjenengan ger pamekasan cuma nang noto ing dampar Mas Sondanu Sampang Madura ger. Jadi ini ku banyune kawula Sampang kabeh. Mboten bentu, Ger. Cocok nek kula kudu dadi tiba-tiba di Sampang. Mesthi dipun mekaten, Ger, pamekasan. Iye. Kanjeng Ibu Ratu Kencur. Oh, Kaki. Mboten kula baleni sing kaping pindho. Kula dijaluk kanthi banget dadi tiba-tiba Sampang. Dasare matur. Sebab kula putranipun Rama Langgar Suwinggih almarhum utawi Suwargi. Iya. Putra tunggal mboten wonten sanes kejawi namung kula. Bener. Lah nek kula nuruti panjaluke para kawula Sampang kula napa iso? Upama iso, carane yo napa syarate napa? Kaki pamekasan yen sliramu nyuwun pirsa lawan iku. Upama nuruti panyuwune kabeh para kawula iki apa iso? Iki. Nek iso njur carane kepiye? Iki. Ning sadurunge ibu iki mangsuli apa kang dadi pitakonmu, luwih dhisik ibu mundhut pirsa lawan Kaki Pamekasan. Umpama sliramu iki jumeneng dipati ngayomi kabeh para kawula ana ing Sampang, sekirane wis madhep mantep apa durung? Kulo dereng matur. Nanging rumiyin kulo nyuwun pirsa. Nek tinggalane wong tuwa anak sing nampa niku wajib napa mboten? Kuwi wajib. Nek pancen wajib, enten napa kulo tak waron. Kulo gelem, kulo siap dadi tiba-tiba di Sampang lagi kan. Oi, cek. Dadi iki wis siaga. Ngayomi kabeh para kawula ana ing Kadipaten Sampang. Watone gak gawe susahe kawula, watone gak nerak pager mangan tanduran. Oh, kaya ngono. Manut dalan sing bener kula gelem. Oh, ngono. Kaki, pancen wajib kowe nampa waris tunggal ana ing Sampang. Yen kowe gelem nuruti panyune kabeh para ana kawula ana ing Kadipaten Sampang, kowe bisa Kaki Pamekasan jumeneng dipati ana ing Sampang. Syarat lan saranane? Saranane. Mergo Sampang iki seka bawah ana ing Bintara Demak. Iki. Lan biyen sak sedane ramamu langgar singgih. Mergo ibu rumangsani wong wadon. Umpama ibu iki sing dadi dipati ana ing Sampang, ngayomi para kawula ana ing Sampang iki kurang pono. Lan aku wedi yen to mengkone surat kekancingan nek ibu sing ngasta ing mengkone ilang. Iki. Kula sak sedane ramamu langgar singgih, partisara tak kongkon ngasta pamanmu Sultan Trenggono. Oke. Nah, iki syarate Kaki Pamekasan dadi dipati ana ing Sampang, sliramu kudune sowan ana ing Bintara Demak. Yen mengko wis kelakon sowan ing Demak, nyuwun pangestu kelawan pamanmu Sultan Trenggono. Sing angka loro sliramu uga matur yen sowan kula wonten ing Demak mung nyuwun partisara kanggo jumeneng dipati wonten ing Sampang Medura. Nanging Kaki, ibu meling ya Kaki. Meling lho. Yen sliramu wis matur ana ngersane pamanmu Sultan Trenggono nyuwun ananing partisara. Mengko yen pamanmu Sultan Trenggono iki wis sah ikhlas lahir batin maringki ananing partisara tanpa nono kanthi tangan loro lan wajib ngucap
syukur alhamdulillah dene paman Sultan Trenggono wis kersa malilai kaki pamekasan jumeneng dipati ana ing Sampang. Nanging yen saiki paman Sultan Trenggono iki semune sih kabotan lan awel maringke ananing Partisara lawan kaki pamekasan, ibu nyuwun aja nganti kaki pamekasan iki meksa batine pamanmu Trenggono lan aja nganti aturmu gawe kuciwane pamanmu Trenggono. Apa sebabe kaki kok ibu melek kaya ngono? Ngelingi yen pamanmu Trenggono kuwi isih adikku kaki. Ibu ra ngepengin ki yen mengkone perkara Partisara njur nganake bentak sirah. Iki kanggo jaga-jaga ya kaki. Kawula beringis doa kendhawuhipun ajunan dalem Kanjeng Ibu Ratu Kidul. Matur nuwun kaki. Nanging kula gadah keyakinan. Partisara wonten Sampang tertamtu menipun paringaken dhateng kawula. Kudune kaya ngono kaki. Menawi nempuh ungel-ungelan mbok menawa gadhi paringno. Niku damel dasarno. Kok mboten badhe gelampahan? Jalaran cinten paman Trenggono menika Sultan ing Demak. Bener. Menggahipun agami, imamipun umat Islam wonten ing Tanah Jawi. Oh, bener kaki. Dados ngertos. Pundi ingkang kedah pun tindakaken? Pundi ingkang kedah mboten dipun tindakaken? Kula ngingaten paman. Ijis. Ya kudune pamanmu Sultan Trenggono iki bisa mindah milahke ngendi sing bener lan ngendi sing luput. Iki. Ning mung ibu iki nguwatirke ing mengkone nganti disalahgunakake. Iki nggih mugi-mugi kemawon pangestunipun ajunan dalem ibu Kencana saged anumusi kasembadan kula dados dibati. Ibu tansah memuji kaki. Paman njenengan kene. Kati barang iki. Ngiras pantes pariwisata ten Demak Bintoro mumpung dina prei nggih nggih. Prajurit Sampang direkne ten Demak. Oh ngaten nggih. Gowo senjata jangkep tapi nawaitune ora arep ngrese. Mekaten nggih. Tahan emosi mboten badhe perang. Nggih, nggih, nggih. Namung derek niku lho ngabekti wonten ajunan dalem paman Trenggono. Nggih. Mangestaken dawuh Dher Pamekasan. Nek enten napa-napa mboten enten sing kula tutuh namung sampeyan iki. Oh, nggih, nggih. Mangestaken dawuh dalem. Persembahan dipun bibaraken benjing bibar salat subuh. Budal tembang. Ayo Ninis.